Satu ne bebendon mina ikut tetap setengah minus ikut tetap setengah saking setan. Minal setan setan kulika den damel setan minanari. Wa inna matutan pastinya di pareman anara opo geni pilma ikalawan cai. Paida gosiba maka tatkala godiba maka tatkala godo bendo sahadukum sapa salah siji sira kabeh pal ya tawado maka beci kudu yahan. Inna ahabba ibadi satune lewih bika demen-demen hamba Allah ila Allah monggo Allah sohuhum iku lewih ahli nganasehatan ibad li ibadihi maring pira-pira hambane Allah. Inna arwahal mukmin satune pira-pira roh mukmin fis sama isabiaing dalam langit kang kaping 3 yandruna iku ningali ya arwah ila manazili maring pira-pira tempate arwahal mukminin fil jannah. Inna ummati ingsun yuda'auna iku bakal diundang ya ummati yaumal kiamah guron hale di gelangan muhajalin tur ainat cumaralet minal asari wudu saking tapak wudu. Pamanistata maka sabung kawasa yasiman minkum saking sirakaba ayatila Pamanistata maka utawi sapong isata kawasa minkum saking sirakaba ayatila po yang tengah dawakeun yasiman gurratahu ing aina kumbahan tangan lan wajah si wong palyapa maka becik mikawe yasiman. Inna alil jannati layatajuna iku yakti mikabutu ya alal jannah ilal ulama maring pira-pira ulama fil jannah wa jalikalan utawi iki ihtiyaz annahum iku satune alul jannah yazuruna iku ziarah ya alul jannah Allah ing Gusti Allah taala fi kulli jumaatin fayaqulu maka ngucapi Allah lahum kadal jannah tamannau ngarap-ngarap sira alaya ing atas ingsun maing barang situm kang garap sira kabeh palia tapi itu nama ka menoleh yes ya alul jannah ilal ulama maring ulama fayaqulu maka ngucapi ulama madza tamanna ing opo ngarap-ngarap ingsun na tamanna ing opo ngarap-ngarap ingsun fayaqulu maka ngucap ya ulama tamanu ngarap-ngarap sira kabeh ale ing atase Allah kada ing iki wa kadalan iki bahwa maka utawi ya alul jannah ya tajuna iku butuh ya alul jannah ilaihi maring ulama fil jannah kama ya tajuna kaya oleh mikabutu ya alul jannah ilaihi maring ulama fid dunya inal alal maruf satune alika ma'rufan fid dunya hum ing dalam dunyane ahlul ma'ruf iku ahlul ma'ruf fil akhirat ing dalam akhirat. Wa inna awalal ahli jannah lan satune awal ahli jannah dukulana pane manjingi al jannah ta ing surga hum iku utawi iya ahlul ma'ruf iku ahli ma'ruf. Inna awala ma yujajala satune kawitane barang yujaja kang den balas sapa bihi kalawan ma alabdu sapa abid al mukminu kang mukmin bada mautihi abad ayu paroiku yang tadi hampura li jami iman sapa sakabeh wong tabiakan nuturan yasiman janazatahu ing mayite yasiman ing nuturkeun siman tabiahu ing nuturkeun taman tabi'a di kalau sakabeh wong kang nuturkeun ya siman janazatahu ing mayite siman. Inna buyutallah satune pira-pira bumi Allah fil ardi ing dalam jagat al masjidu iku masjid wa inna haqalan satuhune hak Allah ing atase Allah ayakuna iku yang ngamuliakeun ayakuna apa yang ngamuliakeun ayu krima apa yang ngamuliakeun ya Allah man ing wong zarahu kang zarah yasiman ing Allah piha ing dalam masjid. Inna sadaqata sir satane sedekah sir tetapi kemareman ieu sedekah sir godo barabbi ing bebendan pangeran. Wa inna silaturahmi lan silaturahmi satune silaturahmi tazidu kumumu ya silaturahmi fil umri ing dalam umur. Wa inna sa'i al ma'ruf lan satuhune pira-pira kang migawe bagus taqi iku ngaraksa yesoni masa diasu ing pira-pira dadalan kaalaan.
Wa inna qaula la ilaha illallah satuhuna ucapan la ilaha illallah tadfa'u iku bisa nolak ieu qaul an qailiha saking wong kang ngucapkeun qaul tis'ata wa tis'ata ing 98 baban apane bab minal bala adnaha utawi leuwih andap-andape bab alhamu iku kabingung. Inna fi jannah satuhuna ing dalam surga iku tetep ing dalam surga guropan opo ono kamar yuro kang ditingali gurop yuro kang ditingali dohiruha opo dohire gurop min batiniha saking batine gurop wa bitinu lan utai batine gurop min dohiriha saking dohire gurop adahu usaina nyawisaken ing gurop Allah sapa Gusti Allah liman kadoe wong atama kang aya papanganan isiman atau maing papanganan wal anak lan aina ngaliliskeun ieu siman al kalama ing suarane wa tabaa lan ngalakon ieu siman asyam ing puasa wa sholat man bilail wa nasuhali utai manusia niyamun iku kang pada tidur. Inna fil jannati satuhuna iku tetep ing dalam surga daron opo ono la daro opo ono no aina desa atau kampung atau lembur yuqalu kang disebut ilaha kadue sidar opo darul paroh lembur kabungahan laya dukhuluha kang ono manjing ing dar ilaman anjing sapa wong paroha kang ngabungahkeun yesiman asibian ing bocah. Inna fi jannah satuna iku tetep dalam surga baban apa ana lawang yuqalu kang den bahasakeun lahu kadue bab aduha apa lawang duha. Fa idza kana maka tatkala ana yaumul qiyamah apa dina kiamah nada maka ngundang. Maka iku ngundang munadin sapa kang ngundang. Ainal ladina eta di mana alladina utai wong akeh kanu iku ana yesi alladina yudawimun iku kang bayangkeun yesi alladina alai ala sholati duha alaya ingat seingsun sholati duha tegese salat duha ada utawi iki kebab babukum iku bab sira kabeh paduhulu maka manjing sira kabeh hu ing bab birahmatillah. Inal abda satune hamba idawu dia ikut tatkala dan saleh ke abad fi qabring dalam kuburan abad wa tawala lan malengos anu saking aina abad ashabum saka pirang-pirang aina ashabis baraya na is abad hatta innahum malah satune is abad yasmau iku nguping is abad qur'ani alihi ing aina naon suara sendale ieu si ashab atahu maka nakani ing ayeuna abad malakani sapa malaikat lolo payuk idani maka ngalunggukeun ieu malakani ing abad payakulani malakani lahu kada abad makun ta ing opo ono sira ing opo tinomo sira takulu ngucap sira fi hada rajul ing dalam ikilah iki rajul Muhammad tegese Muhammad. Amal mukmin maka ana panoto yang mukmin payakulu maka iku ngucap ya mukmin asyhadu naksan ingsun ana ing satune Muhammad Abdullah iku hamba Allah wa rasuluhu payuqalu maka den ucap pura lapat undur ningali sila ila maklari kemaring tempat tinggal sira minan saking neraka qad abdalaka teman-teman wis ngagantikeun laka kadue sira Allah sapa Gusti Allah bihi kalawan aina maq'adan ing tempat tinggal minal jannati saking surga payarahuma maka ningali ieu mukmin ing tempat roro jamian halisa kabeh wayub sahu lan diluaskeun lahu kadue si mukmin fi qabrihi apa ing dalam kuburane si mukmin sabuna diraan tegese sabun pitu siku wayum laulan dikebeki alai ngatasé si man khadiron sopo alaihi ngatasé si man khadiron kalawan hijau-hijauan ila yaumi yubasu imma maring dina yubasu den ayeuna tangikaken ieu si makhluk lah wong kabeh den tangikaken ieu si man atuh
wa amal kapiran penultai kapiran munafik payukul maka diucapkeun lahu kadue kafir lan munafik makun ta ing opo tinemu sira takulu ngucap sira iku ngucap sira pi hadarajul payakulu maka ngucap ieu si kafir al munafik la adri orang nawaruh ingsun wa kuntulan ana ingsun aqulu ma iku ngucap ingsun ma ing barang yakulu kang ngucap kang padang ngucap ana susapa manusia payu kaulu maka den ucapkeun lahu kadue munafik la daraeta ora waruh sira wala taetalan ora maca sira sumayurabu maka kari-kari den pukul yang munafik bimitrokin kalawan gidir min hadirin saking besi dorbatan kalawan pukulan baina udunai kang tetep dalam kupingnya munafik payas yihu maka ngajerit sayhatan kalawan maka ngajerit ya munafik sayhatan kalawan ngajerit temenan yasmau kang ngarungu ing sayhah man sapa makhluk yalihi kang nyandingi yasiman gaira sakain angin jin lan manusia yakulan ayin yaku landir dirupakeun alaihi ngatasé munafik kabruhu apa kuburane munafik hatta takhtalifa sehingga pasiksak adlauhu apa aina tulang igane ya munafik innalillahi satuna tetep kadue Allah taala ibadan apa ana pirang-pirang hamba ikhtasahum nang tuakan ya Allah ing ibad bihawa ijinas kalawan pira-pira pangabutuh nas yapzagu kang ngaraksa kaget ana susapa manusia yapzau ilaihi maring aina ibad pihawa ijim ing dalam pirang-pirang pangabutuh ibad ulaika utawi samodayana ibad hum iku utawi ulaik alamina iku pira-pira wong kang ngarasa aman minal azabinar azabillah innalillahi aqwaman ombo ana pira-pira kaum yahtasuna nang tuakan ya Allah ing aqwam bin ni'am kalawan pira-pira ni'am nikmat limana pilibad kadue kamanfaatan pira-pira ibad wa yukiruna lan netepkeun ya Allah ha ing ni'am pihim ing dalam aqwam ma ing barang baza uha masrahkeun ieu si aqwam ing si ibad pihim ing dalam ibad ma ing barang badauha kang masrahkeun ieu si ibad ha ing ni'am Paida manau maka tatkala nyegah si ibad ha ing ni'am nazaha maka nyegah ya Allah ing ni'am minhum saking ibad pahawalaha maka ngalikeun ya Allah ing ni'am ila ghairihi maring salian ibad innalillahi ta'ala malaikatan apa ana malaikat pelading dalam bumi tantiku kang ngucapkeun ieu malaikat fi alsinati bani adam ing dalam pira-pira litah bani adam ima kalawan barang fil mari kang tetep ing dalam ayeuna wong sawiji min khairin bayana saking bagus wasallallahu inna adam madana satuna lawi puarapane pira-pira dosa indallah rajulun iku wong lanang tajawaja kang ngarabi rajul imratan ning cewe palama kodo maka teman-teman nukhoni ieu rajul hajatahu ing pangabutuh rajul inna saking maratalaha maka nolak isi rajul ing imro'ah wa dahabalan dunga isi rajul bimahriha kalawan ngagawa mas kawine ieu si imro'ah wa rajulun lan istamala kang ngalakuakeun ieu si rajul rajulan ing lanang padahaba maka lunga isi rajul biujratihi kalawan mawa buruhane rajul teu dibayar gawe mah nya ngagawekeun jelema innalillahi ta'ala malakan apa ana malaikat muakalan kang den wakilkeun iman kalawan wong yaqulu kang ucap yaman ya arhamar rahimin paman kala maga cenung kali ngucap isiman haing ya arhamar rahimin salasan kalawan telu kala maka ngucap lahu kadue isiman al malaku sapa malaikat ngucap inna arhamar rahimin satu ne arhamar rahimin qad akbala ikut teman-teman madap ieu arhamar rahimin alaika ing atas sira dat kang leuwih mikasih tentang kasih pasal maka takon sira ya gitu ya maka bakal gawe sira gitu.
Innalillahi satune kutub kade Allah ta'ala ma apa barang akhoda kang ngalapi Allah walahulan ikutub kade Allah ma te barang atau kang ngawehi ya Allah wa kullu syai'in te saban-saban sawiji indahu kang tetep ing dalam sanding Allah biajalin iku tetep kalawan ajal musamma kang nentang tu akan wal tasbir maka becik sabar sira wal tahsib lan becik-becik gawe kena Allah sira. Innalillahi ta'ala aniyatun apa ana pira-pira wadah min wadah sawiji min ahlil ardi wa aniyatu rabbikum utai wadah pangeran sira kabeh kulubu iba itu pira-pira hate hambane yes ibade yes Allah as-solihin kang soleh wa ahabbuha lan utawi lebih demen-demene yes ibad ilaihi utawi lebih dipikir demen-demene yes kulub utawi lebih demen-demene dipekademene kulub ilahi maring Allah al yanuha iku lebih lelei ieu si kulub wa arakuha lan lebih bager-bagere kulub. Innama satune banyu tahurun iku suci tur nyucikeun layan najisun lan najiskeun ing tahur saeuna apa sawiji-wiji. Innal mu'min satune mu'min layan yusi kana najis mu'min. Innalita imin satune wong kang awe papanganan asyakir kang syukur. Minal ajri saking wong kang asyakir kang nyukuran min ajri nyatane saking ganjaran mislama opo ono misire barang lisoimi kang ikut tetep kade wong kang puasa asobir kang sobar. Innalikulin satune ikut tetep kade saban-saban sabiji hakikatan opo ono hakikat wa ma balagulan orang ana temeka bin sapa abid hakikatal iman ing hakikat iman hatta ya lamu sehingga uninga yes abid annamai satuhune barang asobau kang nganane yes imahu ing abad lam yakun maka ana ieu sima liyuh ti aku iku ayana liyuh ti au iku nyalahan ku yakti nyalahan ieu si ma ing abad wa ma akhtotu lan barang kang ayana nyalahan lan barang kang nyalahan ieu si ma ing abad lam yakun maka ana ieu si ma liyusibuhu iku ngenani ieu si ma ing abad. Innalikulin nabi satune kutab kadue saban-saban nawi dakwatun opo doa kang keren kodaa kang teman-teman ngadua iya nabi biha kalawan dakwah pi umat dalam umat dakwah pastujiba maka din sumbandanan lahu sopo kadue dakwah wa inilan satune ingsun tahbaktu iku aina nyimpen ingsun dakwati ing doa ingsun syafaatan ing syafaat di umatin kadue umat ingsun jaumal kiamah. Inna mapatihah rizki satuhune kunci rizki mutawajjihatun iku kang dan ayana padepkeun nahwal arsing sumpamane aras payunzilu maka nurunkeun Allah subhanahu wa ta'ala lana sing atase manusia arzaqukum ing pira-pira rezeki nas ala qadri napaqati ing atase ukuran napaqah nas. Paman kasoro ngakehkeun yesiman kusiro maka diakehkeun lahu sapa kadue siman. Waman qalala lan wong kang ngedikeun yesiman kulila maka dikidikeun kidik yesi rizki lahu kadue siman. Inna minadunub satune saking pira-pira dosa dunuban apa pira-pira dosa layu kapiru ora nang paratan. Ing dunub as-salatu apa salat walasyam walal haju walal umrah yukapiru walakin yukapiru tetapi nengi paratan hu ing dunub alkumum opo kabingung pitolabil maisha ing dalam nyuprih kahirupan kabutuh kahirupan. Inamin asrati saati satuhune saking piro-piro ayeuna ciri kiamah itu ayyurupa opo yen dan hilangkeun al ilmu opo ilmu wayadharo lan dohir al jahlu opo kebodohan wayapsu lan masyhur tawan jebar azina perjinahan wayusrabu lan diumben al khamru opo arak wayadhabu lan mawat arijalu sapa pirang-pirang rijal watabko lan ayeuna tetep anisa sapa nisa hatta yakuna sehingga ono di khamsina ka 50 imratan apane imroah kuyimun opo ono ayana lanang kuyimu wahidin opo ono lanang kang sawiji opo ono lanang kang mukim kang sawiji
Inna mayad hulu pasti ne manjing aljannata ing surga man sapa wong yarjuna kang ngarep-ngarep siman ing jannah. Wa inna may jandibulan pasti den adohkeun neraka ing neraka man wong sapa wong yakhopu kang wedi sinar siman ing neraka. Inna mayarham pasti ne mikasi Allah Gusti Allah man ing wong yarhamu kang mikasi siman ing siman. Inna yalbasu satuhune yalbasul harir satuhune nganggo sutra di dunia ing dalam dunia. Man iku wong lakho kang ora ana bagian yes iku maujud lahu kadu siman fil akhirati ing dalam akhirat. Inna kana syum satu lamun ta ono sumu opo ayana kaalaan kesialan bisa ing dalam sawiji papidari maka iku tetep ing dalam dari dar wal mar'ati lan dari wal mar'ati lan di awewe bar parosi lan de aina lan ing dalam kendaraan di kendaraan gitunya. In ababtum satuna mikadaman sira kabeh ayu hibakum ngarap yen mikadaman ing sira kabeh Allah sapa Gusti Allah taala wa rasuluh paudu maka numponan sira kabeh ida tumintum tatkala dititipan sira kabeh wasduku lan jujur sira kabeh ida hadastum tatkala ngobrol sira kabeh wasinan ngabaguskeun sira kabeh jubaroman ing tatanggane wong jawarokum kang natanggaan yasiman ing sira kabeh. Ini statom tu lamun takawasa sira kabeh antuk sedeng ngarep tangahkeun sira kabeh mel istighfar saking mas istighfar bapalu maka megawe sira kabeh paena maka satone kalakuan laisa ora nono saeuna posabiji anjaja iku kang leuwih ayeuna nguntukeun indallahi ing dalam sanding Allah taala wala habal nguntungkeun ieu sise innallaha ing dalam sanding Allah taala wala habal ana pikademen ilahi maring Allah minhu tinimbang saking sia. Ini situ lamun takarab sira kabeh an baktukum maka ayeuna ngarawat karab sira kabeh an batukum maka ngurusan ayeuna ingsun ing sira kabeh ma ing barang awwalu kang utawi kawitane barang yaqulu ngucap Allah Gusti Allah taala mukminin yaumul kiamah ing dalam dina kiamah wa malan ing barang awwalu ma kang aina kawitane barang yaqulu ngucap iya mukminin lahu kade Allah baina Allah maka satana Allah taala yaqulu ngucap ya Allah limun kana mukminin hal ahbabtum ana tambi kadaman sira kabeh liqoi patemu ingsun payaqulu maka ngucap ya mukminin na'am ya robbana du pangeran ingsun payaqulu maka ngucap ya rob lima karena opo karena naon hayakuluna maka ngucap ya mukminin rajauna ngarep-ngarep kita apwakai pangampura Tuhan wa magfirateka lan ampunan Tuhan hayakul maka ngucap ya Allah qad aujabtu teman-teman aujabtu ngaijabah ingsun lakum kadue sira kabeh api ing kamaapan ingsun wa magfiratin ampunan ingsun. Inna sanal hasadik asanal hadis atanale bagus-bagus hadis kita boleh kita boleh wa asanal hadil lan tele bagus-bagus hidayah hadiyu Muhammad iku hadiah Muhammad sallam wa syarul umur lan satune lewi ala pira-pira perkara muhdisatuha iku pira-pira ayeuna bohonge ieu mana hadis umur bohonge hadis wa inna matuaduna satu nek barang kang den aina janjikeun laatin iku kang bakal teka wa ama angtum lan ora nono utawi sira kabeh bi mujizin iku zat kang ngapeskeun kabeh inna wa ta'ala satu nek bisa kata baik Indonesia Allah lisana ing kabagusan ala kuli syai paida qaltatu mat katat kalamat ini sira kabeh pasina maka becik ngabaguskeun sira kabeh alkit lata ing matenine wa idada batun tatkala nyembelih sira kabeh pasina maka gawe bagus sira kabeh ada bahata ing susembelihane walai tahidalan ayeuna nyeketkeun wal ngalandepkeun ahadukum sapa salah siji sira kabeh sapratahu ing ayeuna pesone ahad wal yurih lan becik ayeuna warih ngosongkeun ieu ahad dabihatahu ing ayeuna kang disembelih dening ahad wal yurih ngosongkeun inna innallaha